Mboten niki lho tintingane pas pelong. Oh, ayo. Peloh to. Pelong iki apa? Peloh ki ya liyane slendro. Iki ngentup sik ati-ati to. Napa ta? Iki lho kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakokke Begawan Durna. Menika ngaten nggih catatipun. Aduh aku mergo dintup tawon. Mlenthung tenan Aku wae dintup. Apa? Mlenthung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak iki jenenge nggih-nggihan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entop? Duwe iki lho sungute iki. Nggih sungut, nek entop ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Mbak Orisa ngaturke nganu, Mbak. Ya. Mau wonten titipan saking mbok menawa wis tau ngerti ora awake dhewe mangke dipundalaken jenang gula. Oh ya. Dibawani. Dandang gula. Kok terus lebake jenang gula kowe aja lali marang aku iki. Lah dhewe kudu selektif, aja nganti dumpyuk karo campur sarine. Campur sarine wis pirang-pirang ditokke lho, sriuning pelok wis ditokke lho. Sriuning mustika tuban. Angel lho nek ora om pinter. Iya. Yo, dibawani, Mbak. Juret lamun bisa do engone cari anoneno sasraba ing maes pati nenono aran patih lelaku
ingsun nek wetu medhok ben dadi sinden sing apik. Amin. Nek metu lanang ben dadi seniman sing apik. Ya, ning kaya ngene gumantung karo le tumindak nalika semana kok ana. Ya. Nek arep mulai kuwi disertani maca Al-Fatihah, ngono kuwi bakale apik. Arep mulai wiwit kuwi pandeng-pandengan mripat antaraning putri karo kakung kuwi padha maca Al-Fatihah masing-masing 100 kali. Lah do ngayal to. Kakean niku, Pak. Kuwi ngono kuwi. Nek wis ping 100 Al-Fatihah ping 100, wis mulai do turu jejer kae maca meneh. Mulai bersentuhan antara tubuh dan tubuh ini muhrim. Ini muhrim sudah sah. Cek ngono kuwi Al-Fatihah meneh. Ping 150 masing-masing. Engko ora andang-andang biar Baca turu nggih, Pak. ya kuwi nek kuwi jarene ngono kuwi ana. Ya kanjeng kudu didongani ya, Mak. Ora kok cenanangan ora. Grombyang ayo wis. Dadine bocah mesti gentro. Ayo. Ayo. Apa-apa dipancali ra karo-karoan kok. Yo. Kang kinalong tripra kaya purune kang ten antepi nuhoni terahku buka celuk, Mbak. Mangga. Jeneng kula. Mangga. Jeneng tak tung tak. Ya. Ya kan. Mau ya ana sing arek kleru ning ketutup gamelan. Oh iya. Sing endi? Sing ngendang ya anu saking bendina ngendang dadi persendiane kaya obah dhewe. Driji-drijine kaya obah dhewe. Wis ora iso terkontrol pokoke. Nek ndi ya karepe pengarep ngono. Oh, ya. Jamane
Ayo, gas tipis-tipis. Goyang tipis-tipis. Yup. Dangdut kena iya neno iki ana pamundutan bojo loro no iya monggo diaturake ayo kelap kelip lampune disko iya ngawur iya matur suwun ya wis tak kandhani le obah ora sah rasa-rasa lagi 8 minggu usia kandungan kuwi rentan ngono ya mak rentan dadi nek nggo obah nyengko kuwi engko ndak ana efek sing ora apik dienggo jabang bayi ya jane wis takon leren no ya cuti sik mergo isih meteng enom wah mboten iso Pak kula niku nek ning omah nek mangan apa-apa malah mual-mual nek teng wayangan malah ngopo-nopo karepe kula pangan. Iya. Ya kena ning aja dimamah. Iya. Mbak bisa. Iya, diaturake ki mau jenang gula. Iya. Apik nok. Iya. Ya. Ha iki nek Mbak Ika Suhesti kuwi anu fake kuwi lagu sing anyar sing lagi ngetren ki no. Iya. Yo Mbak, nembang Gembus Asmara. Apa? Gembus Asmara. Gubuk Gubuk Asmara ta ya ora ngerti kok ya. Nek gubuk kan ora gembus e. Ha iya. Ayo Mbak Ika. Wis saya suwe saya jiane elek tenan. Men wis karep. Ora iso dilondreke kok cangkemku wis. Iya. Ya yo. Dibawani ayo. Nggih. Dedek piadeke pancen luar biasa yo. Wah, ayo sing jeneng body biola iki ngene iki. Iya. Awak dhuwur sirah yo apik, Iya. pundake yo becik, awake manu bangkekane yo cilik bareng tekan kono mak plenthung. Iya. Medung jan. Kono ngendi? Luar biasa. Ning nek piyai tepus ki aja tok sawang sikile no. Oh. Piyai Gunung Kidul ki wah wis. Nek tekan nggon sikil siji tretepen, loro mledhek. Tungkake deloken ra wis. Lah, tenan ta didelok. Apa? Mledhek ngono kok. Letak yo ben. Ayo. Nggo ngerem ngene iki. Tinggo ngerem nek laku. Ayo nek pas udan kan kono licin, nanti le ngerem nganggo sikil. Apa, Mas? Iya. Nyalok lagu apa? Oh, nggih. Sarung jagung. Sik kepripun? Sik slendro.
Belok barang kok sarung belok jagung. barang. Iki kayu ora mutu sarung jagung. Mboten niki wau Bu Prasing Slendra apa sing barang ngoten lho Pak. Oh, manut kok SpongeBob ku anak-anak. Ya kan digenahke. Ah iya. Engko nek Sarung- kleru. Sarung jagung Slendra ki sing kepiye? Enten. Sing piye? Riko sragenan. Ayo sing piye coba? Kula mboten apal. Ah ora apal kok tok tari. Engko nek kono njaluk Slendra kowe ra iso. Lah ya nek ra iso dibalekke duwite. Ah, kowe kok mbalekke duwite. Iya, kowe iki simpan pinjame ra tau nyaur kok mbalik. Ya ngomong sapa? Iya. Ayo, Iki Mbak. nggih sinten iki? Ayo, ya kono kene kono. Wis didum cah 9. Wow, kowe Piro iki? 100 cah 9 wis kumanan nyepuluh 10.000, ora apa. 10.000 nggih jenengan. Wis ora apa-apa mbangane buruh gendong. Ayo, Kak. Kula nggih napa, Pak? Sarung jagung mau dadi jane arep gubuk asmara dadi sarung Oh, jagung. nggih. Ya. Dari bawane mau wis dibawake sarung jagung dandang gula. Banjet mau. Ah, saiki ora usah dadak dibawani langsung buka saka bonang. Ya. Ya. Sip. Buka bonang. Rasa dibawani langsung sarung jagung. Deng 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 deng. Ayo sing jenenge bonang ki nek ngabani kanca-kancane siap ki mesti nggawa tutukan ngono kuwi. Tong tong dong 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 dong. Heeh. Ya. Pokoke anggere kenengko bonange wis muni, ya kendange langsung nyaut. Tung ndelep. Nah. Hati-hati, pokoke kendang ki pokoke pertamane kudu tung ndelep. Tot gong. Pokoke nek urung tung aja dindelepke dadi tung ndelep. Tot. Ya. Monggo. Dayane apa iki ya? Oh. Matur suwun Mbak Ika. Matur nuwun. Iya. Iki lagi tak goleki no. Iya. Wiwitan arep nembang pepeling sing kleru kendange Jaipong. Iya.
Ki mau ana sing kleru kendange batangan ya wis urung wektune nyamber wis disamberke. Ya. Terus mau balungane ya nang ning nek nek ning nang ning ora ta ya. Wis kecandak. Apa to sebabe kok klera-kleru kancaku? Sebabe apa? Iki eneng sing metil gedang sajen. Siji nang kene iki ketok kilong iki mesti kru gamelan. Hai. Aja main-main karo sajen, aja main-main. Iya. Wis ora apa-apa tak jawabin. Iya. Engko nek metu pertanyaane tak jawab. Iya. Ya pancen ngono, Mak. Wis ora apa-apa ya kanjeng kenggonan kok iki kok isih kok tekan bar ngene iki. Sebabe iso dititeni wayangnya anggere ana sing kleru saka ngarep kuwi tekan bar engko mesti ana sing kleru terus. Iya. Nek ketoke kok wis biasa saben bengi ngene iki, Mak. Rasa digawe angel. Ya. Ayo saiki Mbak Elisa or karo Salaso. Ya Iki sinden sing nek basa Jawa kagok ya ora iso apa jenenge ora iso alus ning ya pancen bocahe ngeni nang budaya ya dasare sekolahe ya dhuwur S1 lulusan isi Ngayuja jurusan pedalangan terus mlebu nang psikologi S2 psikologi iki lagi neruske nang S3 oh iya iki tenan lagi top-tope ya ning wis ora bakal ngungkuli aku oh aku kira ora S8 kok oh S8 ya apa sinten sumerep sapi saged singsot suwe sanget Lah aku nemu lagi mau lho iya meruh lambene supirku kok kaya bokong sapi ya iya ayo Mbak Elisa bela ora kek medun-medun ngene iki nah nggih pon iki pon ngadak kata-katane wis kaya pun ngadak ngadak ning kono ya Pak anget nek ning kono anget ayo anget jajare Mbak Tatin empuk jajare Mbak Tatin apa gemuk empuk ayo kowe dilemokke men awakmu ora kaya biting kaya ngono ya ora aku wis mangan akeh ya sakmene Pak ayo ming durung sesuk nek wis di bojo wis bareng hamil kowe mesti awake njebobok gedhe banget kae ya ora mesti kok ora mesti piye ya iso kuru ya iso kok ora mesti selemu nah iki acarane halal bihalal karo tasakuran terpilihnya Bapak Kepala Desa Kris Dwianto Eskom ya Pak Kris Dwianto Kris Dwianto ora Kris Brianto ora Kris Dwianto Eskom ya Eskom ki apa komunikasi sarjana komunikasi yeah. Berarti ku nek lulus ming basa brek 10-2 ngono kae iki nganggo walkie-talkie ngono walkie-talkie heeh sarjana komunikasi sebagai Kades Panggang Kecamatan Kemalang lho kene iki wis Klaten lho Sa iki Klaten duduk iki Cangkringan duduk dudu wis Klaten oh Klaten nggih mula wingi Jawa Tengah goleki nggone takon ning Polsek Cangkringan ya ora ana Desa Panggang Kecamatan Kemalang nganti bingung sing goleki nggone ya mergo wis mlebu Jawa Tengah nggih niki wonten pamundutan apa Pak iki mau nek aku iso apa piye bojo loro ayo. Bojo loro ya cobi nek coba-coba ya. Ketoke iso ketoke. Sing piye ayo. Sing kelap-kelip lampune disco ngono ketok. Heeh. Ya ngerti. Awak guru mikir bojo loro. Ah, iki gamelane iso ora? Iso. Bojomu pira e, Pak? Nek? Nek bojomu pira? Siji. Oh, siji. Ora tambah meneh, Pak. Ora, wis. Carane nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene, dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Coba ming bojoku to? Iya. Ah. Karo kirek siji. Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. iya Ya.
Wah wis malah darane kok kirik barang. Iya, aja kaya kirik kok. Kae kirikku kok dibojo. Lah ya gremgek jare sing gemremeng. Gemremeng ora mung bojone ro kirikmu kae jenenge Jeli. Mergo lho. Oh iya, mergo nek wong di bojo loro kuwi nuwun sewu. Ika. Pangananmu lho. Mbak Ika panganane walang kuwi, Mbak. Panganane sapa? Panganane Ika. Wong Gunung Kidul ki mangane walang. Masa ngono kuwi langsung dipangan, Pak? Ora geri ning kene geri-geri. Ya digoreng sih. Oh, digoreng tak saiki langsung. Gunung Kidul kuwi kalah karo Tiwul, kalah karo walang. Saiki sing ngetren walang kon. Oh iya, sinden-sinden ki ya do seneng karo walang. Iso apik marake apik suarane po, Pak? Apik. Iya, mergo kuwi engko sutange iso ngoroki telak. Oh, sotang iki apa? Sutang ki sikil. Oh, sikil. Oh ya. Sotang sikil. Oke. Ning aja dilokke nggo wong lho. Ora. Iki senengane sok ngawur ngono. Tolokke tok nggo pembicaraan sehari-hari. Sutange, Pak. Lah ya kowe iso dikeplak. Aku wingi sotang ki tutu kuwi sotang ki sosis kentang. Aku tuku ning ndi kae sosis kentang jenenge sotang, dudu sikil. Kuwi singkatan sosis kentang. Oh iya. Sutang. Sotang karo sutang beda. Ah, nek pengen mangan sutang ya engko nek bubar mangan sikilku. Iya. Ya, kanca-kanca men ngapalke balungane sik. Nggih. Nah, nina. Mboten di bawani to niki langsung to pratine. Bojo loro bawane apa? Mboten bawa to. Kok aneh-aneh kok. Yes. Nek bojo loro ki ora nggo bawa. Sapa retine? Sapa ngerti. Ya, bojo loro kok nganggo bawa. Ayo ora usah dibawani bojo loro. Awas nek nganti salah. Wis kanca-kanca men do mantek dhisik. Iya. Do ngeling-eling. Tak duda. Yo. Ayo wis pokoke anggere kempule rasa bingung-bingung arep tok nai bendhe kuwi wis malah ting tung. Yo, monggo dados.
beda jengkulmu. Aku nontone iki ning Didi Kempot. Oh. Nah, iki beda, iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenanan. Coba, kowe praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye iki mau kok sindan-sindan ki do ting-ting kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni, aku merong dina kok meneng. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu, apa sing modelmu. Ki mau sing tak nyanyekke iki mau coba. Iya, abang biru lampune disco. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bajute mau kah banget lho sing kleru. Bajute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wis Nek kuwi ya cekot-cekot mumet temenan. Sirahmu mat sing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikutnya meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepan. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora sado protes kowe iki. Lah apa sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya. Wong ngising ki ra goleki isinge. Ngising yo ngising wae ngono lho. Hei. Aku ra wis ngomong bola-bali to. Kata-kataku yo aja ditokke nang nggon wayangan bola-bali kok. Ya itu peribahasa. Orang nggak boleh menjilat ludah. Nek wis ngomong ora oleh idune ra oleh dijilat meneh. Nek wong ngising ya ngono, nek wis ngising ya mosok arep goleki isinge. Iyalah. Iya bener. Ya ngono. Kuwi kalimatnya ya bener kuwi. Mosok arep ngoblak-oblak ngene iki ya. Ya ngono. Pon nggih, niki pon nggih, pon nggih. Nggih. Atur sembah nuwun. Bojo loro ya. Ya, bojo loro ya, Mak. Nek sing siji iki pancen ora iso nganggo gamelan no. Iki mesti angel banget do mikir. Ya. Kejaba nek eneng kibote. Lah ya, lah ning ya wong ora nggawa kibot suketeki iki. Ya. Ki ra iso diaturake mengko diganti Kalonjono. Ya. Rasa kuwatir no. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya. Sing sinden daging. Ya. Wah. Lemune ra jamak. Ayo. Ah. Lon, alon, ngarepe ya suguhan kabeh kaya ngono kok ya. Ya was-was. Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jlek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do gede tenan ngono. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti. Lho, Ya sepatnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tak tung tak dedang dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye? Lah ning mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso Apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nek ndi? Ah. Jembatan
Kalipraga. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Kidul dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Iki tak omongi alamatmu nek medo nimbali iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Kok terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh. Rada dalane rada ngguthuk medun pas nikung. Iya. Ki nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup ya kono kuwi. Cukup ngendi kae jaratane. Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Ah. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Heh? Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggone aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggone aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku iki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Heh? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil. Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngengetan tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Lanjenengan kok onekke aku juru kunci. Apa udu? Udu. Udu ya wis rasa lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasa protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo nyembang, wis sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Ngembang napa? Ya sakarepmu. Isamu Pamundutane? apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pemerintahan mleh mboten. Ora ana pamundutan. Sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakoke Begawan Durna. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlenthung tenan Aku wae dintup. Apa? Mlenthung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling ngentup ora patok bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Ah, lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo Oh, kono aja padha ya. campur sari. Yes. Silendro berarti nih. Lendro. Lewong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya? Dite tenan malah cilaka kowe ora. Iya kadung tresno nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwong ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Wis ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi kula cek SMS aku kula pun dugi Pak. Kula dandan cara napa? Wis sakarepmu. Kowe metune engko nek arep Liwong. Oh siap Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati Tanpa
Ya pancen ya nek disawang tatin ya. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. Aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. Inner beauty. Thinner beauty. Inner beauty apa? Aura. Thinner beauty iki sik nggo nyairke cat kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule iki. Apane? Apa lagi? Hawa dingin. Ora tau nang Eropa. Bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Nggo ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat? Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Meng mergo kowe ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Lah sopir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye. Kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap ning dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya. Ditilang aku. Iya, begitu arep nulis tilang kae, Bapak juga enggak konsekuen. Bapak polisi kok pulpennya pilot. Aku yang mana? Polisi atau pilot? Ya sudah, colke. Damai. Padha petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat, goleki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diantel aku. Ayo. Tansah kumawanging netra. Nano Jero ati kadung tresna. Din, nang kene ana buah sing lemangan kudu malang. Apa? Ayo, kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing lemangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung iki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ku buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh. Jagung itu tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu Satemah lara as nyilih cangkemku malah. ben ngirit mara. Suarane ya apik, piyayine ya becik. Becik ya nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. Ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ndrok, mongko luwuk wae. Terus jigang nang kursi niki udut 76. Masa udute ngenteni anak buahe do laporan.
Padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kula mroge kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jegang karo ul. Kok terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Nah, kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Heeh. Kale ngemat kele jegang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus Tak kira apa? nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jegang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae. "Wah, Tadin jegang." Liwat apa mandek? Maune liwat. Terus ngerti kowe jegang aku mundur. Yo nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana mobil riben kae. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenak-ngenekke iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi Matane putuh ngene kok. apa kaya rada kira siji ngono. Ha iki nek aku nek kesel ki mataku can kira siji. Iki pancen moto sing apik. Oh, kaya gareng. Ya kaya gareng iki mataku ki nek kesel mesti sipit siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen wong Nyamleng banget. Na na neno monggo. Pacaane sarwa asri troba Rondo slow. Ya.
mas-mase kuwi ora. Ya salahe nang mburiku. Kok saleh nang mburimu nek ora diaturi kaya ngono ya do gemremeng kok. Iya. Wis gawe lungguh. Wah, jan. Yo. Wis gawe lungguh sik. Nah. Wis senengane. Bayi dalange nyebai. Kok wae ora. Wah, ayo. Panjenengane Pak Surata karo Pak Sukamdi kok. Iya. Wah, lagi yaene wis dicaparingi meneh. Wah, jan. Iya ya, Mak, iya. Iki sindan-sindan iki wis lali le nyindan kok engko. Heeh. Anggere muni bar limbahan kok tundlang tak. Dikon nyindan wis lali, kon rumpakan wis lali engko delon. Iya, saking bungae. Ngono ya, Mak. Ayo, Mbak Ayu sing ngagem kacamata. Ya, nganggo kacamata kalah rojaran. Lho. Kok kalah rojaran? Jaran kae nganggo kacamata nganggo setut ra kathokan ya wani. Erak kewan ora padake. Mangga. Jumeneng alon-alon disingkirke sik ora nglangkai panganan. Nah. Iki jane ya padha bobote karo Tatin. Iya. Ming umure tuwa Tatin. Oh. Iki jek bocah iki jek 22 taun nek ora. 23, Pak. 23. Iya. Ning wis kagungan garwa. Ya wis ora apa-apa. Jeneng Pesti wis ora iso disingkiri kana. Ya. Ayo Mbak Ayu cara pasundan. Ya. Apa jeneng iki? Bajing loncat. Ya. Wah, iki dadak bahasane cara Sunda. Ora usah kuwatir, aku nek ning Sunda iki wis kulino kono. Oh. Oh to. Ora usah kuwatir. Tak artekke cakepane. Oh iya. Saged ta, Pak? Lho, aja kaya kowe. Kuwi Banyumas. Mah Banyumas. Oh iya ding lali aku. Aku maha damang di dia. Iya. Nuhun sampurasun. Jampes. Rampes kok jampes. Iya. Bisa aku padake. Aku nang Bandung 3 tahun nih. Heeh. Bandung Jawa Barat. Aku tahu lho nek ning terminal Kewirangan. Iya. Kono iki nek muni wis ra atos. Heeh. Aku ning kamar mandi iki didodok wong Bandung. Mang atos. Waduh bingung lah aku jawab. Aku terus muni ora encer aku. Bul atos ki wis tak kira takon nggon aku ki atos. Heeh to. Wis ben. Heeh. Ayo. Ora ngrasake ora ngerti. Iya, iya. Gunung. Nah, cetha Gunung Galunggung. Galunggung. Kapungkur. Apa mak? Gunung Galunggung kapungkur. Dadi liwat Gunung Galunggung mburine awake dhewe kapungkur. Iya. Rasa digeguyu to. Iki serius aku mikir tenan e. Didarani gojek ya. Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Galunggung, Gunung Sumedang. Gununge loro. Oh. Oh to. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Loro kuwi jajar. Oh. Gede cilik. Ayo. Terus Talaga wis ngarani Sangkawayana iki di sekitarnya. Jadi ngantaraning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki tengahe ana telaga dan sekitarnya. Ya. Yuk. Trang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Apa ora ana nggon? Ayo. Terang kicik kok ning tengah gua. Ya wis pokoke sak nggon-nggone lah. Entuke tengah gua ya wis ning tengah gua kono. Iya.
tunungna kalah rusegono mbok wis. Ulah pundung. Ulah pundung tulis sungkur lan sungker tadi teyang Ternyata apa-apa ki sing iso ora ana sing iso ngalahke Nuk. Iya. Ya. Tarim, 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 Lho, Rim goleki mbok demu Rim. tarim raga wayana. Terima ragane, tari mung terima ragane tok. Ngancik, Tetep diancik karo tari. ngancik di Tetep edan. negara Ora digagas. Mana ada urus. Sunda. Ya nabose sendoke delehke. Nyenyet. Iya. Ayo apa-apa ki mbok muni resepsi ae ya, Nak. Iya. Nanggap dagelan paling lucu sak donya. Anggere ndagel metu bareng sego. Modar wis to. Ora ana wong gatekke dagelane. Oh, mula menangkan dhewe ki Nuk. Ah iya. Iya. Yo deleke sik. Heeh. Yo karo mamah ra apa-apa ning nabuh. Heeh. Yo. Sing nyuling dilepeh sik segane. Yo mangga yo. Bajing luncang. Ya. Ya sasidok sik ora apa-apa. Ah kok suwi lho.
Kang Ngkong. Matur suwun Mbak Ayu. Ya saiki dinggo penutup no. Ya. Kita tampilkan trio kewek-kewek. Trio kewek-kewek. Ya, saka jejere Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu, Bu Prastiwi. Liwung made in Kasepuhan. Ya. Pokoke pinggir kono sing sepuh-sepuh iki tak kon ngliwung. Ya, ora ming uler kambang, ora ming sinom parijata. Ayo liwung. Ya. Ayo medun. Ayo yo Nen. Ayo gawe wis. Cekat-cekat. Piyai 3. Ya. Nggih alon-alon. Heeh. Potuwa. Heeh. Iya. Wah, jan piyai kok. Yuk pras tengah. Yuk benake sik sendoke. Pras TV tengah men ketok serasi sing dhuwur-dhuwur pinggir. Tengah pras. Nah. Ya, iki mbok-mbok kabeh nok ya. Men do pegijikan men ra kademen ya. Punti Bos Tato wingi munine. Bos Tato muni ajeng nyawer nek liwung ngoten. Bos Tato sapa? Mbok aku ya ora ngerti. Iki apa wis nyawer iki apa? Muni arep meneh kok. Muni ajeng meneh. Nyanyi sik, nyanyi rung karo anape kok njaluk saweran. Ya. Nyanyi sik. Ya. Diliwung atiku. Oh, ya. Ayo ora anteng nek penyanyi iki sing semangat kok mung do nyekukruk ora. Yo. Trio Adang. Heeh. Trio Adang. Yo mangga. Yo diwiwiti yo. Anak-anake dijak nyuwara kuwi. Karo nyuwara. Ya, asik-asik.
nyanyi sing semangat, nek joget sing semangat. Ya. Hae hae trang tung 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 yo. Lho, Prastiwi sing tuwa dhewe gelem mencolot kok. Sing enom-enom ora gelem mencolot. Engko ora yo, plek. Yo. Napa ne? Ora apa-apa. Sing wak plek. Yo. Santo Pandita. Kintang-kintang. Iya. Aku pancen cintanan karo Mbak Yu kuwi sing tengah hujan. Semangate luar biasa. Iya. Cita kok dinyek. Piye? Kok ming tok nyek gaweane. Oh, cinta iku ora kudu aku mengutarakan kalimat-kalimat Mbak Yu sayangku, ngono ora. Ning aku ngenyeki mergo aku sayang karo kowe. Iya. Aja kuwatir pokoke, tenang. Nang ndi tak jak kowe pokoke. Heeh. Nang gusah demit e. Ha iya. Anggere muni tang kintang ginta. Ora gleleng ora. Yo. Kaya dora. Aja ning modal guyu. Ayo. Ki ming guyu e. Heeh. Ora mung guyang-guyu ora padake Prastiwi iki tontonanmu apa piye? Iki ki ya sinden nek diguyu. Kowe iki ya kudu ngono kok. Anggepe kowe sing disupit, anu sing diteteske. Yo, monggo, yo. Lumayan to, kuwi nek nyambut gawe tenanan ra ya asile ana to. Ora mung daya. Kuwi nggo Prastiwi. Kok malah nesu kok? Ora nesu aku kowe iki semangatmu iki lho sing luar biasa. Ha kene sing saka nggonamu. Hah? Sing saka nggonamu ana ora? Apa? Oh. Perhitungan dalang. Perhitungan piye maksude? Cetil. Cetil piye wong ora ana apa-apane kok. Kuwi? Endi? Iki kertas gelem apa nyok? Oh, cempala. Cempala ya gelem nek kowe cempala mesti. Kekareman kowe. Sinden kok pekaremane cempala. Argo ngopo? Ya, ya. Sabda Pandita.
jeni ngono kudu dipaske jogetane. Wis gedho Madang. Ya. Jian semangat e. Iya. Arang sing telu ibu-ibu kae nek ora kok ya do betah melu aku ngono lho. Iya. Monggo pendak dino tak ajar terus lho takon mliwung terus. Iya. Lah witekno piye to, Mak? Kok ora ana sing protes. Aku nek carane kaya ngene iki terus-terusan aku metu saka kene. Iya, ora ana ya, Mak. Prastiwi takon mbok kowe nek kira-kira jeleh takon mliwung terus metu Pras. Jangan. Metu ya ora madang. Omongane ceplas-ceplos wae. Iya, Slendro Mas. iya. Ayo diteruske dhisik. Mangko gara-gara disambung ya ndak iki gemblandangan wektune akeh banget. Iya. Ayo tak dereke, Mak. Yo, Nger. Tansah marmaring sukma sinupaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup pindha pesating sumbena somoso ping rasa jati ora kawusa nalika semanten para kadang brojo nalika semanten sinten ing medal Jawi madaring kapal wates kadipaten ing Glagah Tinulu kejawi namurki Patih Harya Sengguni ingkang ngawe sangganing para sata Kurawa pating bleber pating cokor tirta budakaning daratan